Dadi ceritane wingi saka Puncak Mundri kuwi aku arep ning nggone Dukuh Kembang, Desa Jurangjero, Kecamatan Bogorjo, Cah. Nah, ternyata kuwi ana dalan tembusan, Cah, saka Dukuh Wuni. Saurunge tak jelaske, Cah, Dukuh Wuni kuwi melune Desa Kajar, Kecamatan Gunem, Rembang, Cah. Dadi nek arep ning nggone kelurahan apa ning nggone balai desane kuwi kudu medhun lewat Desa Waru sing melok Bluro, Cah. Dadi nek arep ning nggone kelurahan kuwi kudu nyebrang Bluro sik, Cah, akeh teko desane sing melu Rembang. Nah, ning perjalanan iki aku bakal ngedohke, Cah, akses saka Dukuh Wuni tekan Dukuh Kembang sing melu Jurangjero Bluro, Cah. Dalane piye, Pak? Dalane ya wis kaya sing ning visual iki, Cah. Dadi kudu hati-hati nek nggo motor, Cah. Iki nek nggo mobil ya ora iso, Cah. Sebenere kiwa tengen iki tegalan sing full watu, Cah. Nanging iki ketutup jagung iki soalnya aku rene iki pas musim udan, Cah. Meskipun demikian ya, Cah, ya tanduran jagungnya ya lemu-lemu ya apik-apik, Cah. Ya ora ngira nek ning ngisor iki watu, Cah, ternyata. Ngerti dhewe, Cah, wilayah iki termasuk pegunungan Kars Utara, Cah. Dadi wilayah utara sing pegunungan kapur, Cah. Ora krasa, Cah, ternyata iki wis tekan Dukuh Kembang, Cah. Nah, iki kondisine ning nggone Dukuh Kembang kaya ngene iki, Cah. Ya kaya desa pada umumnya, Cah. Iki melok wilayah Desa Jurangjero, Kecamatan Bogorjo, Kabupaten Bluro, Cah. Dadi saka Desa Waru terus ning nggone Dukuh Wuni, terus ning nggone Dukuh Kembang iki mau wis lintas kecamatan, lintas kabupaten lho, Cah, ya. Nek menurutku, Cah, ning nggone Dukuh Kembang iki wis maju, Cah. Omahe ya wis apik-apik tertata ngono kuwi, Cah. Meskipun omah-omah kuwi di atas bebatuan, Cah. Jadi bisa dikatakan Kembang iki termasuk desa paling tinggi ning nggone Kabupaten Blora, Cah. Cara level ketinggiane padha karo Mundri kuwi mau, Cah. Kondisi dalane piye, Pak? Nek kondisi dalane nggone desane iki pada umumnya, Cah, iki wis apik, iki mau wis aspal hot mix, Cah. Dadi awakmu ora khawatir. Nek ning nggone Mundri mang puncak tertinggi ning nggone Kabupaten Blora, nek ning nggone Dukuh Kembang iki mang desa paling dhuwur ning nggone Kabupaten Blora, Cah. Coba awakmu rene wae maps wae titik lokasi ning nggone Dukuh Kembang, Desa Jurangjero. Awakmu mesti iso ngerti sensasine ning nggone puncak paling dhuwur ning nggone Kabupaten Blora, Cah. Meskipun niki ning nggone dhuwur gunung, Cah, tapi fasilitas kaya pendidikan, sekolah karo tempat ibadah kuwi ya wis ana, Cah. Dadi ning kene iki ya ora tertinggal, Cah. Ya wis maju kaya desa pada umumnya, Cah. Nek menurutku iki iso dadi aset wisata, Cah. Dadi iso trekking susur desa di atas pegunungan Kars Utara ngono kuwi, Cah. Dadi wisata kuwi gak harus keluar kota sing larang-larang sing adoh-adoh ngono kuwi, Cah. Cukup menikmati keindahan alam sing ning nggone kabupatene dhewe, ning nggone kutane dhewe, kono kuwi wis cukup, Cah. Lan aja lali nek wis wisata kaya ngono larisi UMKM, Cah. Bakul-bakul sing diliwati kono kuwi larisi. Iki ceritaku, Cah. Ceritamu piye? Cerita ya.